Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Karahayon, Om Swastiastu, Nama Budaya, Salam Kebajikan, lan boten kesupen, Salam Budaya. Dumateng para pamriksa wonten ing pundi papan sugeng pinanggih malih wonten ing Sanggar Kendali Sodo official. Wonten ing adicara Suruh Ijo ngangsu kawruh ngelmu budaya Jawa. Para pamirsa, wonten ing kalenggan menika mujudaken kanugrahan ingkang tanpa pami karana wonten ing sanggar kepareng nampi rawuhipun ingkang kinurmatan Ibu Retno Dwi Intarti SSN MA. Beliau panjenenganipun menika staf pangajar wonten ing jurusan pedalangan Fakultas Seni Pertunjukan ISI Yogyakarta. Sugeng dalu Bu Intan menawa Bu Retno menapa prayoginipun? Derek, Pak. Ya Bu Retno ngaten nggih. Sugeng dalu Bu Retno, salam sehat nggih. Matur nuwun sanget. Walaupun kesibukanipun menika berjejel real, tapi ternyata bisa menyempatkan rawuh di sini. Bahkan dengan Roko Mas Nyoman, terima kasih sekali. Ngersai menika Mas Nyoman. Mudah-mudahan gini, jadi kita mengadakan acara ini, Bu. Mudah-mudahan nanti apa yang kita rembuk awake dhewe ngobrol menika nuwun sewu mugi-mugi klungsu melu udu supados menapa nggih saged melu udu anggenipun nglestantunaken budaya adiluhung mliginipun mayang ing satemah ing manggipun kula panjenengan saged ngurip-urip lan ngurup-urup wontenipun mayang ngaten nggih Bu nggih. Para pamriksa kasinggan panjenenganipun Bu Retno Intarti menika wonten ing jurusan pedalangan menika salah satu dosen yang mengampu tentang mata kuliah dramaturgi Bu nggih. Dados mboten wonten ing kalian Prof Kasidi. Kalian Prof Kasidi nggih ingkang mau dalu ki rawuh wonten mriki nggih. Lah mugi-mugi ing mangke andharanipun panjenenganipun Bu Retno menika ingkang magepokan kalan mayang janjane drama ingkang lumebet wonten caking pakeliran menika kados pundi karena wonten ing cak-cakan ing pakeliran menika ada berbagai unsur, ada unsur seni tari, ada unsur seni rupa, dan diantaranya adalah seni drama. Ngaten nggih Bu nggih. Mugi-mugi mangke saking andalanipun Ibu Retno menika piguna tumrap kula panjenengan sami. Ngaten Bu. Dados sak ngertosipun kula kalian kanca-kanca dalang menika menawi menapa ngecakaken pakeliran lajeng wonten mriku paminipun kula dewa nesu niku ya tenanan menika. Upama ana adegan menapa susah terus ya iso sedih banget menika. Oleh dongaran menika wah dramane apik tenan, dalang kae ngaten ya. Namung citosipun mboten sami preso nggih mboten paham jane drama ki apa. Apabila Bu Retno saged ngandharaken lan kula pitados panjenenganipun sampun daweg bab ngelmu ingkang kados ngaten menika. Terus pundi Bu? Drama itu sebetulnya apa itu? Ananging saderengipun matur kathah mbok bilih mangke kula nyuwun pangapunten nggih Pak. Anggen kula matur mangke napa ngagem basanipun campuran. Oh. Basa Londo kalian campuran terus pundi? Indonesia kalian Ora ngaten nggih. Nyuwun pangapunten. Sak prayoginipun ingkang cetha ngaten Bu, ingkang cetha menika ben gamblang menika kudu kepiye lan kepiye kula keten mboten dados menapa nggih. Mangke kula tak teturi upama nganggo basa Indonesia yo kula tak melu Indonesia. Nggih Pak, nggih. Monggo Bu, nggih. Nggih, dados ngaten Bapak. Kalau misal lanjut Pak, sampun bahasa Indonesia. Dados menawi kita
sinau drama ngoten nggih Nggih. Pak, itu kita mulai dari belajar etimologi mbok bilih nggih. Etimologi. Menika asal usul katanipun ngoten nggih. Nggih. Drama itu sebenarnya kalau berangkatnya bagaimanapun juga diakui atau tidak, ilmu drama itu, pengertian drama itu sendiri kan berangkatnya dari tradisi barat nih Pak. Oh, saking Nggih. donya kilen. Dunia barat mboten saking nggih. Pun dados Jawa menika donya kilen. Dunia kilen nggih. Terus berasalnya itu kan drama itu berasalnya dari kata draumai. Traumai. Nggih, itu bahasa Yunani yang artinipun itu berbuat, bertindak. Menapa wonten Jawanipun Pak? Nggih, mbok menawi Tindakan ngoten nggih Pak. melakukan, nggih. nindakaken Nah, ngoten nggih, nggih. sedaya aktivitas ingkang kaitanipun menika perbuatan. Dados Oh, ngaten. aktif Nggih, ngoten nggih, Pak. nggih. Nah, dalam perkembangannya itu pengertian drama itu lajeng kemudian lebih mempersempit lagi. Dipersempit lagi nggih. Itu menjadi secara umum Pak Nggih, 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 menika itu adalah kisah konflik kehidupan manusia. Oh, ngaten nggih. Napa nggih Pak, kisah konflik kehidupan manusia bahasa Jawanipun Mbok menawi menapa nggih? Perkawis ingkang magepon kalian urip menapa nggih panggesangan ingkang wonten ing panggesangan menika tentu wonten satunggaling masalah nggih ngaten nggih. Terus secara umum menika pemahaman tentang drama menika kan kisah konflik kehidupan manusia Nggih, ingkang dipun dramatisir menika didamel, Oh, dikemonah, dibikin menjadi sesuatu yang menarik untuk kemudian dipentaskan Oh, di ngaten nggih. hadapan penonton. Jadi dados menika wonten satunggaling masalah, ning masalah menika ya pancen digawe. Nggih. Ngaten to menika? Nggih. Lajeng mangke dipun menapa nggih? Dipun Dipun- damel satunggaling cariyos, Nggih. lajeng mangke pun pentasaken. Pentasaken. Ngaten Nggih, nggih. nggih. Karena sebenarnya kalau kita runut lagi drama menika sebenarnya analognya dengan lakon. Oh, ngaten. Nggih, lakon. Tapi ketika kita berbicara dengan drama atau lakon, itu kita juga harus bisa berangkat dulu dari pengertian drama sebagai teks dan drama sebagai pertunjukan. Nah, Drama sebagai teks dan drama sebagai pertunjukan. Nggih. Terus pundi menika, Bu? Menika. Ketika kita bicara tentang lakon ngaten nggih Pak atau Nggih. drama itu ada dua pengertian Nggih, menika. Drama sebagai teks menika nanti berhentinya sampai teks dramatik Nggih, ngaten Pak. nggih. Teks dramatik menika unsur-unsur yang ada di dalam sebuah lakon. Itu kalau misalnya kita wujudkan itu dalam bentuk naskah Pak. Atau Oh, balungan ngaten. lakon ngaten. Balungan Itu, lakon nggih. utawi naskah utawi Sebagai teks dramatik. naskah jangkep pilih Nggih, lajeng ketika drama sebagai pertunjukan menika kaitanipun ketika sudah dipentaskan. Oh, ngaten nggih. Dipentaskan itu nanti ada tekstur napa nggih Pak? Tekstur dados teks dan tekstur pertunjukan. Tekstur pertunjukan menika mengke kalau aduh saya meminjam istilahnya Pak Kernode. Mboten apa. Itu ada beberapa unsur yang berkaitan dengan tekstur menika. Wonten dialog, Nggih. lajeng wonten suasana, Nggih. lajeng wonten spektakel. Oh. Nah, dialog menika nggih dialog di dalam tokoh-tokoh itu Nggih, Pak. nggih, Nggih. nggih. Suasana itu suasana yang dibangun, kali-kali spektakel menika ingkang tampak secara visual atau secara visual itu bisa didengar, bisa dilihat, bisa dirasa ngoten Pak. Ngaten nggih. Terus kalau misalipun berbicara tentang drama secara umum itu ada dua hal tersebut. Nggih. Strukturnya dramatik sendiri maupun teksturnya sendiri. Nggih, Terus sebenarnya itu saling napa nggih Pak? Berkait Nyawiji, nggih. Antara menika antara ingkang disebut struktur menika wonten tema, penokohan, alur, setting dan sebagainya kalian ingkang bentukipun tekstur menika wonten kalau misalipun wonten pedalangan jika kalau saya menyebutnya wonten dialog. Kemudian dodokan, kepraan, gending menika nyawiji tunggal. Dados mbok bilih ngaten Bu, mbok bilih wonten ing salebeting menapa nggih? Pewayangan, caipun pewayangan menika
wonten ing para luhur menika ngendikaken bilih wonten mriku wonten wacana, lajeng wonten pocapan, wonten janturan lan perkawis-perkawis menika mboten lepas saking dudukan keperaan gending lan sanes menika kedah nyawiji. Nggih. Mbok bilih ngaten nggih menawi menika pun tempelaken wonten ing jagating pewayangan. Nggih, Pak. ta, Bu? Dados nggih. Dados kalau misalnya kita mau mengkaji pertunjukan wayang Nggih, menika misalipun anak lari-lari ngaten Nggih, Pak, lari-lari, mau nggih. skripsi mau pekaji pertunjukan wayang nggih harus mengkaji dua-duanya. Ngaten nggih. Menika kalau menurut saya struktur kalian tekstur itu. Sebab piyambakipun menika saling berkaitan, saling mendukung. Nggih, Ngaten nggih, Bu, nggih, nggih, nggih. Pak, nggih. Matur nuwun wah menika menawi pun andharaken mbaka setunggal sedalu mboten rampung menika. Sak semester menika nggih Bu. Nggih. Lajeng ngaten Bu. Kados ingkang kula aturaken menika wau menawi wonten menapa nggih kaprahipun kanca-kanca dalang menika nek Baladewa nesu bangsa nesu banget. Nek sedih menika ya ben ketara sedih banget menika mbok bilih dos pundi nggih caranipun menika lajeng tumuju kemawon wonten permasalahan teknis ya. Carane supayane menapa nggih nek nesu ku ya ben kita nesu tenan. Nek nangis ya ben kita nangis tenan. Apa ya nek nesu Baladewa ngepru iku dalange ya kudu ngepru ra mboten nggih ta ngene. Ngeten dos pundi Bu? Kalau bisa menawi membahas babakan seperti itu menika kalau menurut saya menurut kula nggih Pak menika kaitanipun kalih teknik membangun karakter. Membangun karakter. Nggih, karena bagaimanapun juga itu dalang itu kan aktor. Menurut kula dalang itu kan di samping beliau itu sutradara karena beliau yang mengatur jalannya permainan wayang nggih Pak saking awal dugi akhir ngaten nggih. Beliau yang memimpin ngaten nggih. Dodokan, kepraan dan sebagainya sampai meminta penabuh untuk mengiringi gending menapa ngaten, tapi juga beliau juga yang harus memainkan karakter tokoh. Waduh. Jenengan anu nggih. Dalang menika mbok bilih kula mestani mbahne sutradara. Lah napa-napa mumpuni nggih Bu nggih. Dados ingkang mangke badhe pun andharaken Ibu menika teknik membangun karakter tokoh. Ngaten nggih Bu nggih. Nggih terus pundi Bu? Terus pundi Bu? Matur nuwun. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Matur nuwun. Nggih. Nika sinten Pak Utri? Anu lare-lare sanggar. Oh, nggih. Jadi kan gini Bu, di sanggar itu selain berulah seni, saya pikir sampun ngantos lali bab tata krama Udanegara karena itu kan menapa nggih pelambaran sepisanan to Bu kangge bangun satunggaling karakter. Ingkang wekdal-wekdal menika mbok bilih tata krama menika Udanegara sampun boten pun gatosaken. Menawi Pak Aris kula wingi menika ngendikaken tata krama. Nek kramane iki ya eneng ning lera tata kuwi. Oh nggih. Monggo Bu, pun unjuk monggo sak wontenipun. Namung nama toya kendel. Menika estu unjukan estu Bu menika. Reta-reta. Nek rumiyin tak simbah-simbah rumiyin menika rak pun mestane wedang nggih. Gitu Pak. Nggih. Wedang menika menapa darwa dosaipun ngawe kadang. Oh nggih Pak. Sanadyan namung wedang kendel nek disuguh ngangge mesem guyu mbok menawi mangke-mangke pun menika dados kadang rak ngaten to. Oh nggih. Wangsul dateng menika mangke ndak kedawa-dawa menika. Teknik membangun karakter menika. Monggo. Sebenarnya kalau kebetulan ngeten Pak, kalau saya
menawi kula menika kan basicipun teater Nggih, nggih. nggih. Dados kula kuliah wonten napa jurusan teater kula Nggih. rumiyin kan wonten ada namanya mata kuliah pemeranan. Ngaten nggih Pak, itu Pemeranan. pemeranan nggih. Saya Bu, mata kuliah pemeranan menika saking tembung peran. Peran nggih. Bermain peran Oh, dadosipun. bermain peran dados aku dadi Janaka, aku Inggih. dadi Sembadra, aku ngaten menika. Inggih, Nggih, inggih. Karena kan memang salah satu tugas aktor menika atau tugas kalau boleh menawi keparengaken kula matur dalang dados aktor nggih Nggih, Pak. nggih, Karena nggih, nggih. dalang harus memainkan karakter-karakter tokoh Tokoh, ingkang wonten nggih. cerita ngaten nggih. Itu kami memang harus belajar tentang teknik pemeranan. Teknik pemeranan itu kathah Pak. Ada kalau misalnya merujuk pada buku atau teorinya ingkang gampil nggih, Nggih, teknik nggih. bermain peran yang paling dasar W.S. Rendra ngoten nggih. Itu kan ada misalipun teknik muncul mangke. Teknik Teknik muncul. muncul itu teknik bagaimana kita muncul pertama kali di atas panggung. Tokoh itu muncul, menika harus sudah memberikan indikasi. Ngoten. Oh, ngaten. Bila wonten wayang Bapak langkung pirsa nggih. Oh, Mbak Bilih bagaimana ngaten. memunculkan karakter tokoh pertama kali. Nggih, nggih, Ngoten, nggih. Nuwun sewu Bu, menika Nggih. sawetawis kula ragi kula candhet. Mbok Bilih ingkang pun mestani muncul menika menawi wonten caing pakliran menika rikalanipun dalang ngentun wayang lajeng menika pun keliraken menawi ngaten nggih Bu. Nggih. Munculipun Nggih. tokoh menika. Nggih. Menawi wonten panggung upami ketoprak ngaten rikalanipun tokoh sinten minggah wonten ing panggung menika ugi wonten mestinipun wonten Teknikipun. teknikipun. Nggih, nggih. Karena bagaimanapun juga ketika dia muncul, ketika tokoh menika muncul pertama kali di atas panggung kan harus sudah bisa sampun memberikan indikasi Pak. Oh, iki karakternya apa ya? Oh, Dan ngaten. nggih. Nggih, nggih, Kalau nggih. misalnya kalau menawi wonten drama Nggih. sanes payang nggih Wah. Pak, itu ketika ada tokoh muncul memakai baju doreng, pakai topi, laju pakai sepatu laras Nggih, tinggi nggih, itu tanpa bicara pun kan orang sudah Sampun sampun preso. perso. Oh, iki ketoke tentara. Oh, Tentara ngat- apa oh, iki? ngaten, Nah, nggih, nggih. tentara sing apa iki Nggih, kan nggih, ngaten. nggih, Nah, nggih, itu nggih. nanti dilanjut dengan kemudian dia harus bisa memberikan selain indikasi dari kemunculan tokoh itu mungkin juga dari nada bicara, Oh, ngaten, nggih. mungkin dari gestur tubuh, Nggih, gerakan nggih. tubuh, ngaten Nggih, menika nggih, Pak. nggih, nggih. Itu di pertama dados kita memang harus bisa memunculkan karakter tokoh itu secara lebih spesifik sehingga ketika penonton itu melihat langsung tertarik. Oh, ngoten, Pak. sampun anu nggih. Sampun Sampun menapa nggih? Sampun nggadahi menapa nggih? Bayangan itu tokoh siapa Nggih, ngaten nggih, nggih. lajeng terus iki arep ngopo ya? Kan Ya, ngaten, Pak. ngaten, Nah, nggih, itu. nggih. Iki bari ngopo ya? Nah, ngaten menika. Mbok pilih ngaten Bu, Menawi menawi wonten pedalangan mbok menawi wonten pedalangan menika nggih rikalanipun paminipun Werkudara. nggih. Mlebet wonten kelir menika menawi lampahipun jlek-jlek. Oh, mbok menawa kuwi Werkudara nesu. Ngaten ta menika. Nggih. Mbok pilih ngaten Pak, nggih. saged Nggih, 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 saged nggih, salah nggih. satu cara Nggih, nggih. nggih, nggih. Ajeng kemudian wonten teknik memberi isi. Memberi isi. nggih. Memberi isi menika ada kaitannya dengan gerak, ada juga kaitanipun dengan dialog. Dialog nggih. Terus dialog menika misalipun ketika bicara dialog itu kan nanti kita bicara tentang intonasi, ada tekanan tempo, Nggih, nggih. tekanan dinamik, kalian tekanan nada, Pak. Nggih, nggih, nggih. Misalipun saya misalipun saya matur Pak Udra. Pak, jenengan ganteng loh, Pak. Misalipun ngaten. Pasti itu ada suatu apa ya? Mbok menawi menika pangalembono, Saged, mbok menawi nggih. menika ana unsur kepiye ta kepiye. Ngaten nggih. Nggih, itu Oh, nggih, nggih, teknik nggih. memberi tekanan, Nggih, nggih. tekanan bisa mangke di nadanya dinaikkan atau temponya. Kalau biasanya pun nek piyayi duka niku lak nadane mesti Mesti nggih. naik. Plok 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 banget. Nah, nggih menika ada itu Pak belajar. Terus teknik misalnya tekanan dinamik keras Nggih, nadanya. nggih. Aku ki nesu tenan loh iki. Wah, Nah, nggih, misalnya nggih, itu nggih. kan memberikan tekanan Nggih, nggih. tekanan dinamik pada kata-katanya. Nggih, Dan nggih. beden karo aku ki nesu tenan loh. Ora sida nesu. Ah, nggih, ngaten Mbok pilih anu menika kangge gujikan wonten gara-gara menika nggih ta. Petruk Bagong Gareng menika sing jenengane nyebut aduh. Nggih ta? Nggih, nggih. Menika ana aduh sing kaget, Nggih. ana aduh sing lara,
ana aduh sing menika gersula. Nggih. Nah, Aduh, kaget nggih Nggih, to ya. nggih. Terus aduh, niku gersula. Mobil ngaten nggih, Bu. Nggih, Pak, nggih Nggih, menika. Nah, itu kan kemampuan seorang Pak aktor. Nggih, menika. nggih, nggih. Dalam hal ini kalau saya saged matur menika dalang. Dalang itu kan nggih, saged ngaten menika. Bahkan apa Pak misalipun napa tarikan nafas saja Tarikan kan nafas, sudah nggih. memberikan menurut kula lho Pak, Nggih, nggih. memberikan indikasi misalnya. Ya, Nah, nggih, terus nah, Nggih, saya nggih. ngaten nika saged. Mbok bilih menawi wonten wayang menika wayang sak sampunipun mlebet gelir menika rak kangge gesangken wayang menika rak ciri-cirinipun menika ngantoposipun ambegan. Nggih. Lah, nggih. saking ambegan menika saged ketinggal. Oh, iki sareh. Oh, iki kesusu pamenipun anggenipun ambegan. Apa iki Nggih. bareng kesusu Nggih. utawa nesu. Ning Nggih. nek ambek menawi Nggih. menika sareh. Nggih. Ngaten nggih, Bu. Nggih, Pak, nggih. Oh, nggih, Nah, nggih, itu. nggih, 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 nggih. Lajeng Kak, setelah itu ada memberi isi tadi ada juga teknik pengembangan. Pengembangan nggih. Pengembangan itu artinya ngaten Pak, dalam sebuah cerita wayang itu kan menika menurut pemanggih kula Nggih, nggih Pak nggih, nggih. nggih, nggih, Itu nggih. kan dari awal sampai akhir menika kan wonten alur dramatikipun. Oh, ngaten Nah, nggih, nggih. nggih. Lah pengembangan itu kan step by step, mboten bisa langsung jeglek Nggih, ngaten, nggih, tapi nggih. untuk bangunan alur dramatikon alur dramatiknya itu kan selangkah demi selangkah. Nggih. Terus misalipun dukanipun misalipun duka Baladewa ngoten nggih, Pak. Baladewa nesu, Duka nggih. nesu di jejer pertama nggih Nggih. ampun dhuwur-dhuwur, ampun Oh. tinggi. Harusnya nanti kalau misalnya di belakang Nggih. enten Baladewa sing ingkang duka malih Nggih. menika langkung tinggi Oh, ngoten. mbok Apa bilih nggih? anu nggih, Bu. nggih. Menawi wonten ing wayang menika wonten sambet rapetipun sepisan menika kalian Wanda. Nggih ta, Bu? Nggih, nggih. Wanda kalian Janaka menika ngadepi Sembadra menika nganggo wanda apa? Lajeng menawi Janaka menika ngadepi Buta menika nganggo wanda apa? Ngaten nggih. Oh, nggih. Mbok bilih ngaten. Nggih, nggih. Namung keranten mbok bilih wayangipun menika Janakane dilalai mung siji ya. Mbok bilih mangke dalang menika sebisa mungkin harus bisa apa menika Mengatur, menguasai nggih, mengatur nggih. menika nggih, Bu, Nggih, nggih, mengatur, nggih, nggih. nggih. Tuh, lajeng wonten malih Pak, di samping teknik pengembangan menika wonten istilahipun teknik timing. Timing niku Timing ketepatan. Wektu nggih, wekdal nggih. Ketepatan antara gerakan kali dialog misalnya Oh. menika. Kalau dipertunjukkan drama modern nggih Pak itu penting sekali. Misalipun nggih. ada kalimat aku misalipun nggih, Nggih. aku tresno kowe lho Dik, Nggih. dan kalian badhe maringi bunga misalnya Nggih. ngoten. Nah, itu nanti antara matur dulu terus baru memberi bunga, atau memberi bunga baru dulu. matur dulu, Oh, atau memberi gitu. bunga sambil ngomong itu ada timingnya Nggih, Pak. nggih, nggih. Oh gitu. Dan nggih. biasanya timing itu bagus ketika bisa ketepatan antara napa nggih, dialog dan gerakan juga ketepatan. Kalau biasanya timing itu digunakan pas adegan dagelan-dagelan ngoten Oh lho Pak. gitu. Lucu-lucu Nggih, ngoten lho Pak. nggih, nggih, Dados timingnya tepat, ger nek mboten tepat nggih mboten ger Nggih. ngoten nika lho Pak. Bu menawi wonten sucal menika anu nggih Bu menika. Upaminipun Puntadewa mbageke Kresna. Koko Prabu tanganipun nembe ngaten. Nggih. Kalian saderengipun tanganipun sampun obah nembe Koko ngendiga Prabu. nggih ta? Nggih. Koko Prabu wonten ing sareng Koko Prabu wonten ing tanganipun kentun Koko Prabu ngaten. Mbok menawi ngaten menika nggih Nggih, perkawis ngaten menika nggih. Nggih, perkawis ngaten. Biasanipun wonten anunipun Pak, ada apa ya artinya ada motivasi ngaten Pak, motivasi. nggih. Kalau misalnya aku cinta kamu, aku tresno karo kowe. Sambil natap baru ngasih bunga itu lebih dalam Oh, daripada ngaten nggih. ya maknanya ngoten lho Pak. Nggih. Dados mbok bilih menawi kula gambaraken menika wae ngantoposipun tangan kuwi dhisik apa keri menika Nggih. wonten anu nggih wonten tegesipun nggih. Nggih biasa. Oh ngaten nggih. Langkung-langkung menawi wonten sucal menika suasana itu akan terbangun karena didukung lagi oleh dudukan.
Koko Prabu Dok. Dok ngaten to Bu menika. Nggih, pilih ngaten nggih. Sebetulnya itu sangat luar biasa, sangat penting sekali nggih menika. Kangge mangertosi piye supayane anggenipun dialog menika ben cetha lajeng supados terwaca, yang terpenting lagi bisa mengena dengan suasana karakter itu. Nggih ngaten nggih. Lajeng wonten malih Pak, dados kalau dianu teknik bermain peran itu bergerak itu harus dengan alasan. Oh, lah menika wonten alasan mboten saged bergerak. Artinya harus ada ketika misalipun saya kula marah. Lajeng kula melampah, kula pukul ngaten nggih Pak, kula napa itu kan harus ada alasannya kenapa saya memukul dia. Nah, itu jadi kalau di dalam teknik bermain peran itu harus ada alasan ketika kita melakukan gerakan. Misalnya saya gini-gini tuh bisa saja karena kula pusing. Kalau maturnya agem basa Jawa Pak. Enggak apa-apa, santai mawon Bu. Santai mawon. Nggih, wah anu nggih. Saktosipun ing ngadospun ngendikaken Ibu menika saktosipun menapa nggih menawi pun temploaken wonten gelaring cacakan ing pedalangan menika sangat amat bermanfaat dan sangat menyatu menika nggih iktosipun. Nggih wae ini malah kula piyambak menapa angsal ngelmu enggal menika saking Bu Retno. Tapi artinya kalau apa yang saya sampaikan itu nggih mungkin ketika di pedalangan aplikasinya bentuknya mungkin benten kalian menawi keaktoran nggih Pak. Misalnya pun main drama atau main ketoprak ingkang hanya memainkan satu karakter. Karena menurut kula dalang menika kan hangape. Menawi kalau menawi kula kan dados peran nggih namung setunggal. Nek menawi dalang kan semua nggih dados narator, tasih dados pemain, ngoten menika kan luar biasa. Bilih anu nggih Bu nggih. Mestinipun ingkang pun nandharaken Ibu menika tentu mangke menawi pun cakaken wonten cak-cakan ing pakliran mesti wonten bab-bab ingkang mestinipun wonten ewa-ewaan dalam rangka menyesuaikan dengan wahana wayang menika karena antara wayang meskipun kados misalipun drama nggih Pak sama-sama bentuknya teater ngoten nggih Pak drama tapi kan benten ini tokohnya orang menika boneka dan dalang itu yang memainkan semuanya menika. Menika wau ingkang pun nandharaken menika magepokan kalian bagaimana teknik membangun karakter tokoh. Sak menika ngaten Bu. Wonten wayang menika ra wonten jejor pisan, rembuge kepiye, terus permasalahane pripun, terus carane ngrampungke pripun. Terus mangke wonten jejor kalih ana rembug susulan ngantos pungkasanipun tancep kaya wonten wingking piyambak menika ketemu mau ki permasalahane ngene lek ngrampungke mengkene ketemune ngene menika menawi wonten drama menika istilahipun menapa Bu? Menika anu Pak alur nggih. Kerangka alur dramatik nggih Pak. Kalau menawi kula mastani menika alur dramatik nggih Pak. Terus kalau di dalam teori drama kan nggih Pak nggih. Karena sebenarnya kan sami mawon nggih kalau di sebenarnya alur cerita entah menika wayang menapa drama itu kan pasti wonten awal, tengah, akhir. Ngoten nggih Pak. Awal, tengah, akhir. Nggih wonten purwa napa Pak? Purwa madya wasana. Lah nggih wonten awal, tengah, akhir. Lah itu pun di dalam konteks drama ngoten nggih teori drama menika enten istilahipun alur dramatik. Alur dramatik. Kerangka alur dramatik menika susunanipun kan mengke enten awal menika biasanipun menika mengke pengenalan. Pengenalan permasalahan, pengenalan tokoh dan sebagainya. Nah kula menika pemanggih kula nggih Pak. Namung sak gaduk-gaduk nggih Pak. Sak gaduk-gaduk.
Nika Niku angel iku nek dibaca Indonesia angel. No, sak gatuk-gatuk. menika menawi wonten cerita wayang nggih Pak ingkang beberapa kula pelajari menika di jejer pertama menika kan sampun wonten janturan. Janturan, nggih. Janturan menika menawi kula wastani itu sudah pengenalan, itu sudah eksposisi. Eksposisi menika pengenalan saged pengenalan tempat, pengenalan tokoh, pengenalan suasana, dan bahkan juga di janturan pertama ketika dereng ngendika pun sebenarnya sudah ada pengenalan permasalahan. Permasalahannya. Oh, nggih. Ketika menapa Pak? Biasanipun Sang Prabu Bodro Irawan itu nggih. Kempengan Bodro Irawan. Kan biasanipun bersedih. Lah menika. Ya meneng-meneng janipun Purnamana ya sering nyemak wayang nggih. Mbok bilih ngaten Bu menawi wonten perjalanan menika salebetipun janturan menika dados menapa menika ngaturaken bab kuwi negara ngendi, lajeng ratune sapa, sing sowan sapa, terus ratu lagi ngopo. Ngaten menika to Bu? Nggih. Itu tahap pengenalan. Nggih, pengenalan dados istilahipun menawi wonten konsep teori drama menika eksposisi Pak. Pengenalan, pengenalan karakter, pengenalan tokoh, pengenalan situasi, pengenalan setting dan sebagainya. Lah mangke terus setelah itu nanti ada permasalahan. Nah, menika mengke wonten wonten persoalan, mungkin mesti wonten penggawatan istilahipun. Penggawatan. Nggih, raising action wonten penggawatan. Nah, terus sebenarnya Sang Prabu sampun sedih dilala kok enten tamu ingkang bikin masalah malih. Penggawatan. Lajeng mangke kalau sudah penggawatan biasanya pun sudah semakin naik tanjakan mangke klimaks. Klimaks niku keputusan yang akan diambil. Kalau keputusannya itu apa? Ketika keputusan itu sudah diambil, terus harus biasanya pun mungkin enten resolusi. Resolusi ini peleraian, lajeng kesimpulan. Sebenarnya alur dramatik itu seperti itu Pak. Terus wonten eksposisi pengenalan, lajeng kemudian penggawatan, raising action, menika persoalannya pun semakin ditambah ngoten lho Pak. Lajeng mengke puncak peristiwa ini pun apa dalam lakon menika lajeng mengke wonten resolusi nipun mulai peleraian lajeng kesimpulanipun menapa. Itu sebenarnya secara alurnya ngaten nika. Kalau menurut kula menika wonten wayang menika kan wonten alur minor kalian alur mayor. Alur minor dan mayor. Karena kan wayang menika kan pertunjukanipun durasinipun dangu nggih Pak. Kadang 6 jam ngoten nggih Pak itu. Malah rumpian menika 8 jam nggih. Nah, gitu. Nah itu menurut kula nggih Pak, pemanggil kula di jejer awal itu saya sebenarnya sudah ada alur minor menika Pak. Alur minor. Biasanipun kados misalipun jejer Ngastina mupaminipun nggih. Misalipun jejer alap-alap Surtikanti lah Pak. Jejer Ngastina. Menika lajeng Surtikanti badhe dilamar Pak. Itu sebenarnya kan sudah ada persoalan karena sebenarnya Surtikanti mboten purun. Lajeng di jejer pertama menika mangke wonten adegan Paseban Jawi. Paseban Jawi menika sampun wonten penyelesaian persoalan yang tadi jejer pertama. Itu sudah satu alur minor Pak. Saya sudah ada. Penyelesaiannya ngene, iki ora iso nek ora nganggo bebono misalnya. Kangge gambelaken istilah menika. Alur minor menika tegesipun sing tegese bloko niku napa alur minor. Napa nggih Pak nggih. Napa ning basa Jawane menika napa nggih? Alur minor, alur napa setunggal mayor. Alur wonten alur ageng menika perjalananipun cerita menika. Alur minor menika mengke alit-alit ngoten lho. Ngaten nggih. Wonten napa minor menika cilik. Alur. Nggih. Dados ngaten nggih. Menawi menika kangge nyetakaken nggih kangge gamblang dados menawi rumiyin menika ora wayang ingkang jagem menika wonten 7 jejeran, 7 jejeran, lajeng wonten 7 perangan. Lajeng mangke kinten piyambak menika tancep kayon. Mbok bilih ingkang menapa mayor menika wau, minor menika wau rembuke ning negara Ngastina. Nggih ta menika mangke menika nadyan to sampun wonten golong giliking rembug.
ning menika tetep dereng rampung gitu. Nggih. Terus lajeng mangke ketambahan jejer kaping kalih wonten masalah malih. Wonten jejer 3 wonten masalah malih. Lah menika mangke wonten mayoripun menika wonten wingking piyambak. Mbok pilih ngaten nggih Bu. Nggih Pak, nggih. Wonten negari Mandaraka neng kono dilalae kesimpulane Duryudana ora iso rabi karo Surtikanti ning sing iso rabi malah Suryatmaja. Nggih. Pilih ngaten nggih. Solusinipun menika dados puncak peristiwane adalah ketika si Surtikanti milih kalih Suryatmaja. Nggih. Ajeng resolusinipun mulai pelerianipun kan ketika bapaknya Surtikanti ya wis lah kowe ora sae entuk Surtikanti rapopo engko tak entuke Banowati. Itu kan juga sudah ada solusi penyelesaian. Wonten salahipun. Dados mbok bilih menapa nggih wonten ing jejer sepisanan menika wonten satunggaling masalah terus menika mangke wonten penyelesaianipun ning urung rampung. Nggih. Tak ngaten ta Bu? Nggih. Menika minoripun ngaten. Lajeng ingkang alur besarnya itu yang tentang pernikahan pernikahanipun perjalanan pernikahanipun antara Suryatmaja kalian Surtikanti. Ngaten nggih. Itu secara kajian struktur drama nggih Pak. Kalau wayang kan benten malih nanti pasti ada ingkang kaitanipun kalih Caing Pakeliran ingkang saged pada songo pada Manyura menika Pak Udrek langkung. Lan nggih. Mbok pilih mboten pun aturaken patet pasti. Mengendak kepatet tenan. Namun ingkang pun nandharaken Ibu menika wau sampun ketingal gamblang ana minor ana mayor. Jadi ada suatu masalah yang diselesaikan tetapi belum selesai. Dan nanti akan diselesaikan di puncak peristiwa. Ngaten nggih. Klimaks menika. Nggih. Istilahipun kangge pungkasanipun wah menika wekdalipun saya ngangsek menika Bu nggih. Ora krasa sampun mes tenggal jam menika. Ingat Bang Suli ngendikanipun Ibu menika wau. Dalang seorang yang mumpuni tentang permasalahan drama ya menika lari-lari wonten ing isi menika supados mangke menika semangat untuk menjadi seorang yang mumpuni menados pundi Bu nyuwun andharanipun supados mangke saged menyemangati anak-anak menika nggih. Nggih kedahan Pak. Kedah getih istilahipun. Menawi kula rumiyin ngaten kalau kita belajar teater Pak, kita harus getih, tenanan ngoten Pak. Artinya itu nggih sregep sinau, ya kan ngaten Pak, sregep sinau lajeng membuka wawasan ngaten karena menurut saya ketika bicara tentang kisah kehidupan manusia nggih Pak. Kados wayang menika kan kisah kehidupan manusia. Itu kita harus punya empati. Dados karena persoalan yang ada di wayang menika kan sebenarnya sangat kontekstual dengan persoalan masyarakat Pak. Nggih dados menurut saya mahasiswa pedalangan kalau dia ingin sukses, ngoten nggih Pak, sukses lek sinau wayang di samping sinaunipun tenanan, dia juga harus membuka wawasan. Membuka wawasan lajeng serawung membuka empati terhadap kondisi masyarakat karena ketika nanti kita bicara tentang penonton dalang menika mboten saged menurut kula lho Pak kita itu tidak bisa lepas dari penonton kita butuh penonton gitu Pak lah ketika kita butuh penonton kita harus tahu apa yang dimaui penonton kan menurut saya lho Pak menika nggih menika dadosipun mbok bilih nggih tanggap datang situasi kondisi tanggap datang kawontenan ngaten nggih. Nggih. Lajeng sregep, sing penting sregep sinau. Kuliahe ora mbolosan. Menika ingkang cetan nggih. Mboten alasan karena daring lajeng terus tidak kuliah menika lho Pak. Karena kadang menika daring itu dua mata pisau yang saya menurut kula bikin pusing Pak. Terus gua alasan apa-apa juga alasan daring ngaten. Menawi kuliah dipanggil-panggil, Bu sedang di jalan jebulane nembe boncengan.
Nggih. Saniki ingkang kentun piyambak Bu, ingkang kentun piyambak. Wangsul dhateng kala membangun suasana karakter tokoh menika. Kula kepengin sangat pun paringi tulodo, nggih to. Upami nek sedih terus sing iso marai nangis menika pripun nek nesu menika pripun cobi Bu. Panjenengan pun paragakaken Bu. Wah dadi dalang ora nggo wayang iki. Monggo Bu. Kula niku anu Pak. Mboten ngertos nggih. Rasane niku kok urip kula niku kok rekoso banget ngoten lho. Ini luar biasa. Kok ujuk-ujuk iso terus ngaten menika pripun Bu itu? Gampang Pak. Nggih, pripun menika Bu? Ini luar biasa nih. Itu saya belajar Pak. Nggih. Itu teknik Pak. Nggih. Pripun nggih Pak? Pak ajeng matur kula kangelan Pak. Itu saya dapat dari bapak saya. Oh, saking Swargi Rama. Kula namung belajar dari bapak. Kalau misalipun badhe acting sedih ngaten Pak, itu cukup menahan nafas. Menahan nafas. Terus sampai dadanya sakit gitu. Oh, nggih. Pun raosnya pun sakit Bang. Oh, gitu. Wah, ini para pemirsa ini suatu hal yang luar biasa ini. Ya, yang ini saya sangat butuh Bu ini untuk itu ya. Saya harus belajar banyak. Sebenarnya kalau bicara tentang ngaten menika, kalau di dalam teknik bermain drama menika kan kita harus misalipun konsentrasi, lajeng membayangkan pengalaman ketika kita sedih dulu. Itu saya dulu diajarnya begitu Pak, tapi ternyata saya menemukan teknik yang paling gampang. Cukup ngaten menika dados diem lajeng nahan nafas sampai nafasnya itu terasa sesek itu lajeng dipun raosaken menapa ingkang harus diucapkan menika. Oh gitu jan. Saniki kosok wangsul saniki nesu saniki. Jadi Bu, wah ini hal yang luar biasa ini. Ini betul-betul saya belajar sama Bruno ini. Nyuwun izin ya anu rokok Mas. Saya betul-betul luar biasa ini. Monggo menawi nesu menika. Lah menurut jenengan pripun? Aduh, utus pundi nggih Bu nggih, kula mboten saged matur. Lah jenengan niku nyuwun pirsa. Lah kok mboten saged? Karepipun pripun? Lho, karepipun pripun? Wetan. Ini begitu muncul. Iya ini. Wah, terus caranya gimana Bu itu? Tiba-tiba terus napa nggih? Nuwun sewu pasuryan panjenengan itu juga ikut marah itu. Karena mimiknya juga demikian. Sebenarnya kita itu manusia itu kalau menurut Pak James Brock itu kan ada 6 emosi universal manusia Pak. Dados enten marah, sedih, gembira, takut, terkejut, muak. Nah itu kan bisa kita olah Pak. Kira-kira dalang itu ahlinya Pak. Dalang menika sakit menyeprit dia. Ora peristiwa-peristiwa perasaan-perasaan itu dengan cepat. Sedih kalih gembira. Terus marah, ngoten kan ahlinya dalang Pak. Kula nate kok sampai menangis ngoten Pak. Mboten kraos kula mergi namung mirengaken Mbah Narto sabda menika adegan menapa menika? Adegan salya dipun adep nak kula sedewa badhe nyuwun pejah. Nah, nggih menika wah saya sampai ngaten nggih. Pak Utruk pasti. Pak Utruk. Kula menika biasanya pun sedih gampang panas sedih. Mergo dompet. Niku cepet banget. Nah, gampang Pak, gampang emosi menawi sami. Oh, terus larene rewel mawon. Waduh mboten nginten Bu menika cektasipun tasih kathah ingkang mestinipun perlu pun andharaken lan menika kula kinten ini hal yang luar biasa. Saya jujur tetap ini saya harus belajar banyak tentang sama Bu Retno. Jadi malu. Namung
wekdalipun ingkang napa nggih winates dados mboten wonten malih atur ingkang kula aturaken kejawi wontenipun namung matur nuwun sepisan malih mbok bilih mangke obrolan menika klungsu melu udu timun wungkuk jaga imbuh menawi menika piguna tumrap bebrayan agung monggo menawi mboten pun penggalih piguna nggih mboten dados menapa namung ingkang cetha kita nglampahi ngaten menika ngiras pantes ngurip-urip lan ngurup-urup tumraping budaya kita mliginipun wayang. Matur nuwun nggih Bu rawuhipun. Nggih. Para pamirsa ingkang kinurmatan mekaten wau mangga menapa nggih obrolan kalian panjenenganipun Ibu Retno Dwi Intarti SSN MA mugi-mugi sepisan malih piguna tumraping bebrayan agung kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.